Halus. sampeyan koyo lagi kasmaran aku tekan tua beban. Mari kene power ditokno lho. Matur suwun. Kok ngono sih? Kan power. Iya, tapi suara berat loh, Mbak. Aku suara jakun. Matur suwun. Ngono, Mbak. Cek ya. Coba ya. Sekali lagi ya. Ngono tok kok gak iso sama niki. Matur suwun. Wes kancane aku selama iki. Gak penak. Balik ya, matur suwun. Sing ini, Mbak. Matur suwun. Nah, dipanjangin burine kok gak. Ya, coba ya, bisa ya. Matur suwun. Gitu ya. Pokoknya itu tinggi ngono loh, Mbak. 50.000. Nggih. Pegel ya aku marahi cah TK kayak aneh. Yo, matur suwun. Matur suwun. Wes kancane Pegel aku, Mbak. Matur suwun. Ngene lho, Mbak. aku Matur wis matur suwun. suwun lho Mbak, aku wis matur suwun lho ya. Wis ngancani aku selama iki. Wis matur suwun aku. Ket mau kok serba salah ae aku. Loh, kok nesu ngono, Mbak? 50.000. Waduh, hilang pelangganku.